Nirwan kapurpa arisan amrep ngarep marisahanane kang mrengkang siatase Sang Narapati Narabak Srimpi Bathaya Pinapit panyadala karada walika kang sarwa ratna. Awigna mastu purma sidhem. Awigna mastu purma sidhem silat. Marang jagat karana sirang tandha kasisaning bisana. Sono sinamung lang-lang mlebes tumangsal stantun lambang buddha jinandra tutur katula tetula-tulat. Mengabdeng paradya. Winisuda prameng niskara. Binarti tambang loto mangga tekabusana ning gowita tawa renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung panggeng panggunggung. Sang Purwengkata sing tebyar dumadine Wayang Purwa. Purwakaning kandha narik nuting basa dongeng kuna kumesa rasa nyeling narasaya karaos. Mulajare rasa wani wruhing diri. Rasa mangsa lir rumangsani. Pindhane kadya janmung teng Ilokaca. Jarwe usinaku jan carita becik wis kagelar juring pagliran. Yoga jatri amriksani panggelaran inggih Purwa. Surya Candra Darumi Wangkartika wis kena bautrateng kawasa sahari. Aratri yang tri bawana prateking tusina gilir gumandi. Satemah dadi petanganing dina sasi awarsi windu kang sarta abad. Tetung lantang kartu mangkarta sinar membuntu jawating rembya. Tetep padheng kutu-kutu lang atuga buronono yang burono dadung nanantan bawijalan. Padang terwangan sinari sang Hyang Retnang kang ngersa murbawani jagat. Monggo jagat witentuk munggu-munggu monggo kalungan wukir abang merenganga. Lamun gang saya dilat-dilato bumi. Saya dangu suwur sagiwang arka katos leblok kanan gunung abang esmu jenar. Kapul bawan sinari sanggiwang basanta tanem tu katon ijo royo-royo. Pamangku gunung kang biru moyo-moyo. Pucung gunung kene melan gendanu kasih ring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tan wetawis dangu suleng kawula dase. Dene ora sanga kaya buga karep tegal sawahe. Anggur sira tatana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garuluwune anggir ngraja kayane samene pirembagan sumur wangi. Sang Ngarga saya dangu saya inggil wis katon mala sinar jagat dunung ing plat papat lor kidul wetan yang kulon. Sinaring jagat kang sabaya dara betejar kuku prandiring mangke datan wonten ingkang amadhani kuku ing praja negari Ngastina. Ya negari Ngastinapura, ya negari Gajahaya, ya negara Liman Benawi, ya negara Kuru Janggala. Apan jare karo pambungane kandha syarat ring mangke negari Ngastina dumadi saking kula-kula bebanjaran. Sinasapan toya Benawi tinambung ping samudra pinang langun kang tanpa wagut. Pegating manual kapanto uruting cakrawala, wane-wane. Cakrek ing wisik samenang kuwi jurang, corong kinepunggu sirung. Kinaru sesuing peksilawet nyuwang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersastra jembar kebeganing pasir gumlaring garis minggir. Tanem tuwa angreng bujung, oro-oro iki karang kitri. Rowe-royon klopo bumi subur pasiten mawur. Satengah nandur tangkar temangkar kawuyan dadi. Gunung kang bebanjengan angrangsang langit lenggak lenggok lampe toya kang mijil saking sendang-sendang wening dirtane. Ilune kang pinara para, playune kang tinampi waduk, binendung-bendung, kinarya panggilaning sawah, yang pategalaning Narakisma. Mokal panguling tantai basa datanono bumi sajeng kangkung sela. Sadaya tinanduran kang murakabi, yawang mandya, Bathari Sri, aglar pasabinan, Yaya Rukmi sare kang pinanggo pratiwi. Pategalan uga pulujeng ngarembuyung godhongane, ambe kuwe nganti kaya manglung. Manglungan wiwitane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung sadaya tan kuciwa jinawi. Tukulan kang mawe kesarasaning diri. Hingga niwara kaya tewen sansaya ngrembaka lamun sangat garing panggonan. Lamun wanci sarap saya, samya bali mring kandhange sowang-sowang. Tatanono carane kandhang nganggo kenancing malang lebet tebi saking tindak durjana judi. Samya saya jaga kabdi akaluhing dosa bangsa tuwin negari Ngastina. Oh. Wana kuwi kembangi gunung anggung rusa lestari runtuh-murun trah tumerah sadaya dadi guru-guru kaneng lingkungan langkung-langkung lamun tinalite sampun sami samet iki sanggeman sepentebi saking tindak sansaya sinansaya wada winodanane momat sinamatan daya dinayan sawiji mapan jating jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temambabar karya. Kenging binasake negari Ngastina nalika semono lagi manjik mring jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukir jinawi. Gemah Aripah Kartata Turta Raharja. Dasar negara kang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane. Turta kasusuning manca praja. Lah sinenta wau. Ingkang asma bangsa negari Ngastina. Wis pinujana pernahe dhewe-dhewe lamun kethek arane Pragusa buta Apraceka dewa wisik pandhita parap lamun Alindra menang ajejuluk nenggih Sang Maha Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Jaya Pitana ya Suyudana ya Sang Kurawendra ya Sang Dastarastra Putra ya Sang Gendari Suta ya Sang Tri Pamangsa ya wenang ajejuluk Sang Prabu Gandariya. Sang Prabu Arsa lengganing madaning Damparengcana datan mantra-mantra sepating upathara yayat dewaning kasugiyan Sanjepang Bathara kuwe langit Jawanta binayang bayang sangganing Prahapsara Hapsari kawis tingal manggung Joko paloro-loro pindhane roping samudra dedaratan miyadatan kantun pisanira sangyanengan ketungguling praja miwah sangganing para kadang Rangkanata dalem negaring Gajahaya munggeng lenggah wonten sak pepengkeraning Sang Prabu Duryudana muhung Rangkanata pidaleming mlasa jenar nenggih Sang Indra Mantri Arkyana Patih Arya Sengkuni ya Sang Patih Arya Suman ya Raden Drigantalwati mulat rawiruna jeng negari ngasing pandhita ing saka lima pemarap Sang Tapa Begawan Durna ya Danyang Gumbayana ya Sang Barat Waja Putra ya Sang Wipra prandene mangke Sang Tapa Gandara mengeraken mulai Nerpati negari Ngawangga nalindra Ngawangga Sang Nerpati Karna Basusena ya Sang Surya Putra ya Suryatmaja prandene pamungkasing paseban katon piswanira satur ing tirta tinalang Sang Raden Arya Kartomarma prandene mangke para tidhem permanem datan bane walam yang alise para kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel arapet pepet bibit para sasat atau pandenggol datan pesela labis gandeng para sibeng jawi mludak gendera rondang bulung-bulung kiterang ndayung mending mangsa labu payu megar mbendi jamur bar mangsa rendheng tumbang empo jati ngarep mangsa katiga prandene mangke Sang Prabu Duryudana arsa nampi lenggahipun ingkang rama mara sepuh nalendring Mandaraka Sang Prabu Salya ya Sang Narasoma pramila mangke arsa medhari sabda pangandika datan ana bendungan ing basamur tatar mampang kabeh swaraning pradangga yang paling mangguna teman dadosaken kumanggiling wijiling pangandika Sang Prabu Duryudana ingkang satemah kawedharing lisan tinampi dening Nata Mandaraka Sang Prabu Salya wau. Oh. Yang siswa matur marang Sang Maha Pati. Sritinon neng pasewakan busana maneka warna. Sepak Puspita ing udyana miwang panjra sarwa rukma rangkeng manik nara narawata Obro prabanya kang sumirat nyareng teja laliwaran ler ki sisiring dadi ong wimbo kekondo mre Kadya Aruta Ondo Ong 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 Saparan mangambar kongas mangkiwa tracating praja kawuryan wasanya ruri Arora pangrahing ukara karana tanpa palupi ati lara silastuti sujana sarjana kelo kalulun kala tidha tidhem tandhaning du mati Antayeng rat ning karoban rubeta ong Dewang Sukmana mangadili nuwi ora sasmintaning jagat wasisaning Bathara nur mangke Paman Patih Arya Sengguni, Paman Patih Plasa Jenar nur mangke aindadakake pekenira Paman Patih Arya Sengguni wontene sira ingsun piji wonten kajengan manira Paman Patih Plasa Jenar. Kawula ana ninggi Anggara Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Witana kepareng kami dumateng piswanipun ingkang abdi kepatihan nggih. Samangga nggen paduka nimbali dumateng praptanipun ingkang paman ing kepatihan damel kumejot arosing manahipun ingkang paman ing kepatihan pindhane kadya pinambenging ruping salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging samangke sareng kula kapiji wonten ngajengan paduka manahipun ingkang paman ing kepatihan tebih saking raos kemarasan nggih diwaji. Kepareng ingkang paman sakmangke nyadhong dawuh timbalan paduka anak Prabu Jaka Witana kawula nukna ninggi Paman Patih Arya Sengguni ya katiparan jeneng para ingkang dadi batal wakil ingsun mula kang saka kuwi pranata tata rakiting kaprajan negara Ngastina aturna marang panjenengan ingsun samendang aja nganti kang karempin Paman Arya Sengguni. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting kamrajan negari Ngastina tartentu sadaya tan badhe nguciwani. Para kawula samya sayek saeka kapti kaluhuring nusa bangsa tuwin negari ing Liman Benawi. Mendhahipun dumateng para abdi prajurit Sata Kura ingkang mboyak endhat kenya tansah gegladen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci Raja Paduka katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka. Gusti kula Sang Nata ing Ngastina ingkang mamaning kepatihan remuk ngasawurna putung sumangga kabandemna diwaji kawula nokna ninggi. Paman Badar Sengguni damel bumbung jasing senteka jangkep kang dadi aturira. Paman Haryo mboten langkung pakaran ingkang utama tindano selawase urip sampun kendhat Paman Haryo. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe suwala. Namung dereng lansah sampunipun parang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka nggih anak Prabu. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang teka kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh. Wale-wale menapa senajan to paduka jengandika mriku jejering tiyang sepuh nanging dados wrangka nata negari Ngastina. Paripaksa sembahing Paman Haryo Sengguni kula tampi dawah sami-sami. Kawula nuknut mboten langkung kaprayogan legahipun Paman Haryo Sengguni. Sampun boten kirang prayogi pisowan kula nggih kawula nuknut ninggi. Nurwangi Bapa Durna, Bapa Wenemban Kumbayana, Bapa Wenemban ing Sukalima, sarawipun Bapa Wenemban Durna ingkang putra Ngastina Duryudana ngaturaken pambagya raharja mugi kunjuk Bapa Wenemban Durna. Lole lole astakuswala sila pertapa sumorante sumorante. Hawela hawela gamenaka kula gaprit gantil buntut ing selikur. Kula nokno nggih. Samangke sowanipun ingkang bapa ing Sukalima kapiji. Ngadhep wonten ajengan paduka anak Prabu Jaka Pitana. Walih-walih menapa? Pambagya raja sampun ingkang bapa tampi kunjuk tasenipun ingkang bapa ing Sukalima. Wiwasowan kula tebih saking Rubeda cinakutna maring Karahayon. Sowan kula mangke Widada Basuki Yuwana. Mboten manggalangan setunggal punapa nggih. Mboten langkung. Oh, ingkang bapa ngaturaken pasegan panakrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitana. Sampun kula tampi damel bumbung tas manahipun ingkang putra Ngastina. Mboten langkung kaprayogan lenggahipun Bapa Wenemban Durna ing Sukalima. Kula noknon sampun boten kerang pragi pisanipun ingkang bapa ing Sukalima sak mangke anak Prabu Duryudana. Miwah Kakang Narwati Ngawangga, Kakang Prabu Basukarna. Rawipun Kakang Prabu Ngawangga, Kakang Prabu Suryatmaja mugi mangke karahayon. Kakang Prabu ya jagat pangestu para wayahu Bathara jagat. Yayi Prabu Jaka Pitana kasinggihan. Menawi paduka ndang dumateng praptanipun ingkang Araka Ngawangga Punarpati Karna Basusena. Yayi sowan kula tebih saking Rubeda mangga Widada Basuki lan Yuwana. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjung wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana, Yayi Prabu Duryudana. Sampun kula tampi asta kali mugi ndayani marang gesangipun Duryudana. Mboten langkung kaprayogan lenggahipun Kakang Narpati Ngawangga. Kula noknon sampun mboten kirang prayogi Yayi, Yayi Prabu. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Padha tatan barisane para wadya puling kepadha gantung sibu. Aja nganti kang padha saur manuk seneng iso nedya Brahma satane babarake wigatining pasewakan Kartomarma. Mbah nuknun niki Dewaji. Sesembahan paduka. Sesembahanipun ingkang abdi paduka Gusti kula Sang Nata Siwun Ngastina. Amije dumateng pisanipun ingkang arayipun Kartomarma. Samangke paring dawuh wonten ngarsanipun ingkang araying Tirta Tinalang. Mboten langkung lamung badhe mangestu padha dawuh paduka Kanjeng Sinuwun ing Ngastina. Mboten langkung. Dereng lan sasampunipun pareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepadha paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Duryudana Sinuwun Ngastina. Siap diatur bekti wonten ana ngarsanipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang bae tampan nuno. Yayi seniku. Pareng maestu paduka badhe kula cancang puja ing dumawaing wijang rewuting berdaya. Saestu ndadosaken cahya nercahya daging ngerah kayiwanan sinuwun. Lah nukno niki. Nun mangke Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Sewu lepat menawi ingkang sampun kula lampahi lan menawi ingkang sampun kula tindakaken. Kula nyuwun luwih bering samudra kang sami. Jenyatanipun kula wantun kuma wantun lancang rawaken rawuhipun Kanjeng Rama ing Mandaraka sesembahan kula Kanjeng Rama Prabu Salya. Pramila gandheng sampun rawuh wonten negari Ngastina ingkang putra pun Jaka Pitana keparenga samangke ngaturaken asung pasegan panakrami. Mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Salya Mandaraka. Kanjeng Rama ya jagat pangestu ngara wayahu Bathara jagat anak Prabu Ngastina ya nggih. Sakmengko paduka anak Prabu Duryudana amiji mring pisawanipun Rama ing Mandaraka. Nggih. Sawanipun Kang Rama ing Mandaraka sakmangke manggih kawontenan ingkang nengsemaken jernyatane pancen anak kuwi Ngastina kuwi nalindra ingkang gung pinatara, nalindra ingkang tartentu bisa maratitesake sarta uga maranata tata rakiting kaprajan negara Ngastina kanthi bener lan becik. Mula kawulamu uga ayom nanging uga ngrasake ayem. Ih. Negaramu ageng ning uga krasa agung. Kabeh kita kira yen to ora saka pangreka dayane anak Prabu Ngastina ya anak Prabu Duryudana, tak kira ora bakal iso kelakon nganake kahanan negara sing kaya mangkene. Nggih. Senajan to asung pasegan panakrama wis tak tampa ana ngersaning pun Rama ing Mandaraka ora ewan. Pun Rama ing Mandaraka ngaturake Buddha pangastawaning pun Rama wae mugya kunjuka ana ngarsaning paduka anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitana. Sampun kula tampi akarya bumbung jas manahipun Kang Putra. Mboten langkung kaprayogana lenggahipun Kanjeng Rama ing Mandaraka, Rama Prabu Salya. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Rama. Malah sak mengko gandheng pun Rama wis caket ana ngersaning anak Prabu Duryudana mula kang saka kuwi marata diagi wale-wale apa nggih anak Prabu. Anane pun Rama matur kang kaya mangkene ora kejaba pun Rama mung bakal nungsung werta nyadhong dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Munggono wigati apa sak mengko pun Rama mung bakal nganglungake jangga nilangake karna mabuka Susilastawa. Mastuti sabda tama pangandikane anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitana. Lho Kanjeng Rama Prabu Salya. Ingkang sepisan kula ngaturaken panuwun. Wonten anggen kula ngrawuhaken Kanjeng Rama Mandaraka samangke tinampi kanthi bener lan kanthi kawontenan ingkang prayogi damel bumbung dasmanahipun Kang Putra. Wonten tungkap angka kalih wontenipun kula ngrawuhaken Kanjeng Rama Mandaraka menika boten tanpa sebab nanging samangke kula menika namung badhe nyuwun dawuhipun paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka ingkang pinangka jejering tiyang sepuh. Keseduwa samangke paring dawuh wonten ngarsanipun ingkang putra pun Kurupati babagan Prameswari negari Ngastina inggih boten sanes namung Yayi Ratu Banowati ingkang menika putra saking paduka Kanjeng Rama Prabu. Pramila kawontenanipun Yayi Banowati menika wonten dumunung wonten astanipun paduka Kanjeng Rama Prabu. Lajeng menapa ingkang badhe kula suwuni priksa lan menapa pangandikan sakmangke nedya kawiyos saking paduka Kanjeng Rama Prabu. Boten sanes namung ngingi babagan putra paduka inggih pun Yayi Ratu Banowati ingkang samangke duga sampun wonten tigang candra ari kalenggahan samangke nampi kanugrahaning dewa, nampi kanugrahaning dewa ingkang wujud lan nampi wahyu Pulung Ratu. Kawula sewu putra paduka pun Yayi Ratu Banowati mriku mboten gadhahi raos prihatin Mboten ginakaken lampah priyatos tanpa lampah tapa brata. Nanging nyuwun sewu. Teka keduga saged nampi kanugrahaning Dewi ingkang winastan Wahyu Pulung Ratu. Miturut paduka Kanjeng Rama kados pundi? Kabagyan lan kanugrahan menika kula wau badhe dipun tanggepi mawi sarana menapa? Menapa kedah ngaturaken rupyan-rupyan? Menapa kedah ngucap syukur dhateng ngersaning Sang Maha Nasa? Lan ugi kula mboten kepengin sak mangke wahyu ingkang mapan wonten angganipun Yayi Ratu Banowati keduga uncat saking angganipun Yayi Ratu Banowati. Lajeng syarat sarananipun menapa supados wahyu mboten uncat saking angganipun Yayi Ratu Banowati? Kula nyuwun pamrayoganipun paduka Kanjeng Rama ing Mandaraka, Rama Prabu Salya. Rem-reming driya mangungkung lirewang candra katawengan sumu enjas katon lemot kabyarsaning rojit remeng driya manawung kakowung ing Jepang wisesa. Ya jagat pangestu Ngurwaya Bathara jagat. Walah dalah. Kaget sotaning pun Rama ing Mandaraka nggih. Teka sak mangke nampi pangandikanipun anak Prabu Duryudana. Wondene apa ta sababe pun Rama ing Mandaraka teka kaget sotaning ati. Merga nampa pangandikane anak Prabu Jaka Pitana ingkang dawuh yen to anakku wadon ya Prameswari negara Ngastina, ya anakku Banowati nampa kanugrahaning dewa ingkang aran Wahyu Pulung Ratu. Blaka suta blaka tang terus terang ora tak tutup-tutupi nggih. Pun Rama bombong sartane pun Rama mongkok lan uga melu seneng. Jernyatane anakku Banowati ingkang tanpa laku tapa brata, tanpa duweni laku prihatin teka sakmeku duga bisa nggayuh sartane bisa kasinungan Wahyu Pulung Ratu ya wahyuning dewa. Lah banjur sakmengko yen to anak Prabu Duryudana paring dawuh nyuwun pamrayoga kepiye mungguh wahyu supayane ora uncat, supayane ora uncat saka anggane anakku Banowati sadurunge aku tak matur. Kados pundi? Umpama dipitung cara agal lan alus, pun Rama arep matur yen to cara agal pun Rama melu bombong, pun Rama melu seneng sartane melu mangayu bagya merga garwa paduka anak Prabu Duryudana keduga isa kasinungan nugrahaning dewa. Nanging yen dipitung kanthi cara alus utawa dipitung kanthi cara batin, malah tuwa tandha pitakon sajroning manahipun Rama ing Mandaraka. Sebab ngene, anakku Banowati kuwi ora tau prihatin, ora tau tapa brata, mongko anak ratu ingkang ora tau ngrasake lara lopo. Anakku Banowati iki wiwit cilik nganti gedhe, nganti dewasa, nganti sak mengko winengku dening kenali Ndra Ngastina durung tau sepisan wae ngrasake rekasaning urip. Durung tau ngrasake lara lopo mergo anakku Banowati kuwi apa-apane sarwa kecukupan. Lah malah sak mengko wis winengku garwa dening Ratu Ngastina. Ratu ingkang sugih bondo bandu, sugih bondo tegese numpuk brana picis. Sugih bandu tegese ratu ingkang abebala raja bebasan menang nepak bun-bunane Nalindra sak liyane. Lah, apa tukang dadi tandha pitakonipun Rama ing Mandaraka nggih? Kena ngapa anakku Banowati ingkang kahanane kaya mangkono? Apa kira-kira dewa sing maringi kanugrahan ana ngersane anakku Banowati, apa kira-kira ora pirsa? Apa kira-kira ora weruh? Apa kira-kira alamate kleru? Apa mung kira-kira wahyu Pulung Ratu iki mengko mung mampir sedhela tumuli banjur loncat saka anggane anakku Banowati. Lah, mila saking menika nggih. Pamanggihipun ingkang Rama ing Mandaraka. Kateranganipun tasih sak traju utawa sak bobot. Sebab wong ingkang pikantuk kanugrahan menika titah pitataning jalma, mantasaning menungsa, unusaning titah. Mekaten. Nggih. Pramila sak mangke mboten sembarang tiyang saged pikantuk kanugrahaning dewa. Nanging tiyang ingkang keduga saged pikantuk wahyuning Jawata mriku namung tiyang ingkang sampun netepi dhateng kewajiban ing gesang nganti tuntas. Monggo nuwun sewu, tanpa cacat gesange wonten ing alam padhang. Nggih menika tiyang ingkang bakal pikantuk kanugrahaning dewa. Contone nek umpama dadi ratu ya dadi ratu sing apik, dadi bupati ya dadi bupati sing apik, dadi lurah ya dadi lurah sing apik. Yen to dadi kawula, nuwun sewu pamane derajate mung kawula cilik, ya netepono darmaning kawula. Aja apa-apa kok sithik-sithik ngluputke marang pamarentahan. Aja apa sithik-sithik nglerokke marang pujangganing sawijining negara. Kawula alit mriku ugi kedah nintingi dhateng diri pribadinipun. Kira-kira kahanan pamarentahan keprajan ki iso kleru kaya mangkene iki, engko gek-gek aja-aja ana sing kleru saka pokal gawene menungsa. Ya saka pokal gawene kawula cilik nggone urip ning alam padhang. Semono uga dadi pemimpin, dadi pengarep ya kudu duweni watak sing adil. Ora kena mbancinde mbanciladan. Yen to kawula sing duweni derajat pangkat dimban cindhe, nanging yen to kawula sing ora duweni derajat pangkat uripe sarwa ngenes, uripe sarwa mesake tumuli dimban siladan. Kuwi ora kena, kuwi ora dikeparengake. Teges kaya ngono kuwi wis tetel kanalindrane utawa tetel kepemimpinane. Nggih. Yen to dadi ratu utawa dadi nalindra, senengane kok gawe sengsarane para kawula, gawe sengsarane masyarakat. Ora wurung mengko nggone dadi nalindra ora bakal langgeng. Teges ora bakal langgeng kuwi nalik para kawula ora bakal percaya karo nalindra sing madeg nang suwijining negara. Sesuk nek pilihan meneh ora dicoblos menika. Niku nek dados nalindra nanging mboten jujur. Ning semono uga nggih. Kawulane sing milih kuwi uga kudu nintingi kanthi bener lan becik, kira-kira lahir batine calon nalindra kuwi apik apa ora. Mergo yen to geleme milih mung mergo dinehi dhuwit, lah menika. Menika. Yen to geleme nyoblos, geleme milih suwijining nalindra mung mergo calon ratu kuwi menehi dhuwit, lah menika ugi mboten badhe prayogi ugi kawontenanipun. Wangsul dumateng anak kula pun Banowati. Menika mboten lumrah. Menika mboten tegesipun mboten jalma limrah ingkang keduga saged nampi kanugrahaning dewa. Jenyatanipun tiyang ingkang badhe nggayuh kanugrahan menika wonten syarat senananipun. Lajeng menawa syarat senananipun tiyang ingkang badhe nggayuh kanugrahan menika wonten tigang perkawis. Ingkang sepisan lila, lajeng ingkang angka kalih wani, lajeng ingkang angka tiga kurban. Tegesipun menawa lila tegese ora duwe rasa ngresula nggone urip ning alam padhang mbuh kepiye wae kedadeyane. Lajeng pitados dhateng panguwasaning dat kang murwing dat. Ning sakmenika nuwun sewu, Angel golek wong sing duweni rasa lila nggih. Menungsa kuwi kepenak sithik uripe banjur lali ngucap syukur nang saning Gusti. Mulya sithik derajate banjur lali karo sing kuwasa. Dhuwur sithik pangkate banjur sewiyah-wiyah karo sak pepadane. Menika menungsa menika sampun lumrah. Menawi jaman sak menika. Nggih. Menungsa menika kocap ndek dhuwit sithik, wah ndase atos. Apa-apa arep dituku, apa sapa-sapa arep dijajake, paribasan mung kurang dhuwit 4.000 wae ditomboki. Menika menungsa. Nggih. Lajeng angka kalih ingkang winastan wani. Wani menika teges semang-semang utawi samar-samar. Mengko gek tegese aku urip ning alam padhang tumindak kaya mangkene iki mengko gek kaya ngono. Aku tumindak ngono mengko gek aku kaya ngene. Menika sedaya wau sampun dipun gagas. Jeriatanipun sedaya ingkang lumampah wonten negari Ngastina wonten ing pagesangan mriku dadipun masrahaken wonten ngarsanipun Gusti Ngarya Loka. Tegesipun bener sejati menika ugi namung wonten astane sing gawe urip, bener pribadi menika bener tumrap awake dhewe. Lajeng ugi bener tumraping bebrayan. Menika mboten owah gingsir. Utawi gesanging menungsa menika mboten mathok teges owah gingsir umpama saiki iya sesuk ora. Umpama saiki ora sesuk iya. Mula sedaya tindak tanduk muna-muni menungsa menika aja kulina percaya karo sak bangsane menungsa. Perkara bener karo ora menika namung gumantung karo sik gawe urip. Racak-racak sak menika lho nggih. Kathah wong sing sok pinter, kathah wong sing sok keminter ngaku ponakane sing gawe urip. Nek kowe ngene dianggep salah, dianggep dosa, dianggep musyrik, dianggep sesat, mlebu neraka. Lah menika niku padha karo ngaku dadi ponakane sing gawe urip kamangka piyambakipun menika ugi dereng mangertosi neraka ki enek apa ora janjane. Ngaten menika. Nggih. Menika wani. Wani. Lajeng ingkang ketiga, kurban. Kurban menika wonten kaperang dados kalih. Liripun ingkang sepisan kurbaning lahir lan kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah, dana weweh, paring payung mring sak pepadane ingkang betahaken menika. Paring sandang wong kang kawudan, paring teken wong kang ora iso mlaku. Monggo nuwun sewu. Tanpa ngginakaken pamrih. Lah ingkang awrat lan ingkang angel menika wonten mriki. Tumindak menapa kemawon mongko tanpa wonten pamrihipun. Racak-racak wong jaman saiki menika menawi nyumbang mesti njaluk diijoli donga. Kayata dene menika wonten arta sekedhik Pak Bu ning sak pengker kula saking mriki kula nyuwun kalian panjenengan ndongake urip kula supados rejeki kula lancar, supados rejeki kula kathah. Lah menika menika ingkang sak menika mboten saged dipun icali, malah sakmangke sampun dipun nanggep lumrah. Teges anggenipun peparing anggenipun dana driyah menika mboten lahir terusing batin. Dadi kaya dol tinuku, adol dhuwit nuku donga menika mboten sah. Nek menehi ya meneh ana tanpa njaluk pamrihe. Menika kurbaning lahir, lajeng kurbaning batin. Lumembak sumimbe dhateng panguwasaning dat kang murwing dat manembah anut dhateng dawuhing Sang Maha Nasa, anut kapitayane piyambak-piyambak. Ora kena suk-sukan rasane, ora kena ngluputke panembahe wong liya. Menika cekap. Menika cekap. Lah mila nggih tigang perkawis menika, tigang perkawis menika ingkang winastan lila, wani lan kurban menika sekedhik kemawon boten wonten ingkang nyanthel wonten anggenipun Banuwati. Apa kira-kira dewane iki ora weruh ning atase meneka anugrahan marang Banuwati? Lajeng nuwun sewu. Menapa mboten kepareng menawi Jawata matedhaken kanugrahan dumateng Kang Putra pun Banuwati? Lho, oleh mawon nangsal mawon. Ning ya dewane iki delok-delok. Wong wedok ki nek kulinane turu, pamite nyambut gawe tekan nggon micek. Mriko mboten badhe pikantuk kanugrahaning dewa. Ngaten. Iya. Iya. Kamangka Banuwati menika nuwun sewu lho nggih. Menika paripaksa kula aturaken Dados menika wong wedok sing ora tau duweni rasa jujur. Teges wong wedok sing ora tau duweni rasa jujur menika gaweane ngapusi karo sing lanang. Nuwun sewu. Menika wadinipun Kang Putra piyambak teka dipun wedharaken wonten mriki. Lho kajenge, kajenge sinten sing ngakon sampeyan milih anak kula Banowati? Sinten sing dawuh karo sampeyan supaya nalika semono ngrabeni kali anak kula Banowati? Ya pancen bener. Rikala semanten maduka ya anak Prabu Duryudana mriku ngayonaken anak kula pun Surtikanthi malah dipun colong dipun gendak kalian Karna menika. Kasinggihan. Nek mboten dadosaken menapa kula sampun ikhlas. Ngaten. Hi, oh lha nggih syukur nggih, syukur. Kula menika namung iman dhateng gesangipun anak Prabu Duryudana janipun. Pendak-pendak dipun suwuni dhuwit mung dinehke wong lanang liya menika nek mboten Ratu Ngastina mboten ikhlas menika mboten badhe sampurna gesangipun. Paman Haryo, kula wonten dawuh nggih. Lho nyun pamrayoganipun Paman Pati Hari Sengkuni babagan wahyu Pulung Ratu supados tetep langgeng manjing wonten anggaripun Yayi Ratu Banowati. Nuwun sewu. Menawi kala wau sinuwun Prabu Salya dakik-dakik paring dawuh babagan tigang perkawis syarat sarana nggayuh wahyu inggih menika lila wani kaliyan kurban nggih. Nek cara kula kok menika cara kalusen tumrap anak Prabu Duryudana. Liripun kados pundi? Nek menika paduka ingkang ngecakke tartemtu ical wibawanipun anak Prabu Duryudana. Lah nek pemanggih kula monggo sareng-sareng sak mangke ingkang kulina lan pun kerep nggayuh wahyu dipun pateni mawon. Liripun kados pundi? Wong-wong sing kulinane wis bola-bali marambah makaping-kaping nggayuh kanugrahaning dewa dipun pejahi kemawon. Jenyatanipun kula kinten sak mangke badhe nyrimpeti nggo gek-gek gandeng anak Ratu Banowati sampun pikantuk kanugrahaning dewa wujud wahyu Pulung Ratu. Nggo gek-gek wahyu Pulung Ratu direbut karo menungsa kana-kana. Menika menawi tumrap ingkang paman ing kepatihan Sengkuni kula wonten dawuh sinuwun. Gusti, yen to jeneng para Sengkuni duweni pamanggih sing kaya mangono, duwe pamrayoga sing kaya mangkono, aku ora mathuk. Aku ora mathuk. Jernyatane kuwi dudu cara kamanungsan, nanging kuwi carane iblis. Kuwi dudu kok carane wong kang duweni paugerane urip, nanging kuwi tata carane wong sing ngangsa. Wong buruk kuwi tata carane kaya ngono kuwi. Ngaten. Yo, mula aku ora sarujuk. Aja ngasi mengko anakku Banowati nampa atur sartane sarujuk karo apa sing wis mbok omongke mau. Mboten sarujuk nggih mboten napa-napa mung kantun mendel kemawon mendadak ngunek-unekke. Ya Kakang Durna. Ha ha ha. Lah lajeng miturut bapa bantu kados pundi? Nek kula menika gampil kemawon nggih, kula menika gampil kemawon. Nggayuh babagan kanugrahan menika nuwun sewu. Menawi samangke ingkang garwa pun anak Ratu Banowati kasinungan kanugrahaning dewa ingkang awujud wahyu Pulung Ratu. Mila nuwun sewu, menika janjanipun mboten kasinungan wahyu kok. Cobi nek umpama wahyu menika wonten, umpama kanugrahaning dewa menika kasunyatanipun wonten gumelar wonten ing jagat menika. Cobi kula tak nyuwun priksa. Napa sintenipun wonten gambaripun? Gambar atus pundi? Gambar wujuding wahyu menika. Wahyu menika mboten mawujud, teges wahyu menika mung sugesti. Nika napa? Wahyu menika namung sugesti. Sugesti menika menapa? Sangka gedrenge rasa percaya, sangka dene rasa yakin. Satemah dayaning wahyu saged dipun raosaken dening titah. Inggih menika pun garwa paduka inggih menika pun Dewi Banowati menika. Miturut ing bapa ing saka lima, oh kula niki wong sajeke urip ora tau percaya karo sing jeneng wahyu menika nggih. Kula mboten tau percaya karo sing jeneng wahyu. Gaweane ngapusi mendinane. Ngaten. Nggih. Kula mboten pitados. Jernyatanipun wahyu mboten mawujud. Teges wahyu menika Namung suwijining perbawa, kamangka perbawa menika saged ical. Lan perbawa menika saged tukul, saged mijil saking perbawaning alam. Perbawaning alam menika sosok kala mangsane mung nuruti dhateng mangsa. Mangsa liripun mangsa ketiga utawi mangsa rendheng. Perbawaning alam menika namung nuhoni dhateng kalih perkawis menika. Nek umpama mangsa rendheng perbawane anyep, umpama mangsa ketiga perbawane panas. Lah kula kinten sakmangke anggenipun Dewi Banowati nampi kanugrahan menika ora kok mangsa rendheng, ora kok mangsa ketiga, ning menika salah mangsa. Ngoten? Niku salah mangsa. Senyatanipun menawi paduka anak Prabu Duryudana nganggep bilih ingkang garwa pun Dewi Banowati pikantuk nugrahaning dewa. Menika sanes kok kanugrahan. Ingkang namipun wahyu menika sanes kok kanugrahan. Ning nuwun sewu, sing jeneng wahyu menika inggih sakmenika ana ingkang menapa ingkang dipun raosaken dening anak Prabu Duryudana. Kayata sepisan anak Prabu Duryudana dados nalendra ingkang Herbanda Bandu. Herbanda tegese numpuk brana picis seprapat jagat menika kagunganipun anak Prabu Duryudana piyambak. Lajeng Berbandu teges nalendra ngabebala raja bebasan wenang anepak mbun-mbunane nalendra sanes. Menika menika tumrap ingkang bapa. Nek cara aku menika kanugrahan ingkang nyata. Wahyu Pulung Ratu menika sanes kok kanugrahan merga ora ana kasunyatane. Coba manfaate apa pedahe apa? Anggen sakmangke paduka anak Prabu Duryudana nggadahi garwa inggih mriku pun Dewi Banowati pikantuk wahyu Pulunging Ratu. Jal dayane apa? Apa kira-kira sak mengko iso nggelar jajahan negara Ngastina? Apa kira-kira sak mengko iso nggelar kukuban negara ing Gajahaya menika? Pamila menawi tumrap ingkang bapa ing saka lima nek cara kula lho nggih. I cara sampeyan. Lho lha nggih, cara kula kula mboten pitados wontenipun wujuding wahyu. Kula mboten pitados kaliyan sing jenenge kanugrahan. Sedaya menika kantun menapa? Lan kados pundi anggenipun ngudi? Usahane kaya ngapa, pambudidayane kaya ngapa? Lah sak menika malah anak Prabu Duryudana sampun nampi kanugrahan wujud negari Ngastina segelar sepapan sak mangke. Jajane jembar mboten karu-karuan, brana picis tumpuk matumpa-tumpa. Lah menika kanugrahan. Kanugrahan ku dudu kok wahyu katentreman. Dudu kok wahyu Pulung Ratu. Wahyu Cakraningrat, Wahyu Maningrat. Oh, menika menawi tumrap kula namung tembung ayawara. Sebab wahyu menika mboten wonten wujudipun. Kula nek mboten wonten wujudipun kula mboten percaya. Kaya nek diomongi gedhe ning ora ana kasunyatane ora dituduhi kula nggih mboten percaya menika. Sampeyan ki omongane kok sok celomongan, Kakang Durna. Pripun? Sampeyan nek ngendika, nek ngendikane sampeyan sampeyan kuwi ora percaya karo wujuding wahyu. Nggih. Sebabe wahyu ora ana wujude, kanugrahan ora mawujud. Pancen leres. Gandeng kanugrahan utawi wahyu menika mboten wonten wujudipun, pramila kula mboten pitados. Sik kan. Pripun? Sampeyan kok ngowah-owahi adat. Ngowah adat lire pripun? Coba ta. Nek sampeyan ngendika yen wahyu ki ora ana wujude. Lah kok teka kok akeh kahanan para kawula padha nalikane malem pilihan lurah utawa bupati utawa sak panunggalane. Kok akeh kawula dase sing padha golek papan sing dhuwur supaya ndelok wujude pulung. Pulung ratu, mbuh pulung lurah, mbuh pulung bupati didelok tiba ning omahe sapa. Nek enek omahe wong sing ketibanan pulung menika sak mengko keduga kuwi sing dadi lurah utawa sing dadi bupati. Oh, menika langkung prayogi menawi ingkang tiba menika pulung gantung. Lho, sampean ora celemongan. Pulung gantung kuwi pulung ingkang bebayani. Nek teng mriki mboten nonton kok, Dik. Teng mriki mboten enten. Sing enten mriki wonten ing Laladan Sukalima. Ngaten? Sing wonten menika wujudipun pulung gantung. Nggih kula percaya nek pulung gantung menika wonten. Ning menawi pulung lurah, pulung bupati menika menika namung ngayawara nyatane mung nuruti dhateng tuturipun para sepuh. Duk kunane do percaya. Oh, sesuk bakal ana pilihan lurah, sesuk bakal ana pilihan bupati. Engko bengi ayo do ndelok, engko pulunge tiba ning nggone sapa. Lah menika namung ngayawara. Menika tumrap kula namung ngayawara. Nyatanipun kula pun tau nepeni Dik Pate, kula pun tau nepeni malah kula ketibanan meteor. Meteor sak pringkil nika. Eh, lah nek umpama gedhe ngono saged kula dol. Pertapan Sukalima kula bangun. Ngaten Kakang Durna. Nggih. Nek tumrap kula kula mboten pitados. Kalian wujudipun inggih menika wahyu utawi kanugrahan utawi ingkang dipun wastani pulung menika kula mboten pitados. Sampun. Perkawis pitados menapa mboten wontenipun wahyu. Jayatanipun samangke sampun pikantuk sasmitaning dewa lumantar wasumenan. Ing wasumenanipun Yayi Ratu Banowati ingkang ngandhaken lan pratelaken bilih para Jawata maringi kanugrahan kang winastan wahyu pulung ratu. Nuwun sewu, wong ngimpi menika sak-sak ming nglindur, sak-sak ming kembange wong turu. Mboten mboten sak pitados kalian ngimpi nggih, mboten pitados kalian ngimpi. Nggih. Menawi boten pitat, mboten pitados nggih monggo nanging kula pitados bilih Yayi Ratu Banowati nggayuh wujuding wahyu pulung ratu. Ha nggih monggo. Kang Prabu, kula wonten dawuh Yayi. Miturut Kakang Adipati Karna kados pundi? Nuwun sewu. Nuwun sewu. Menawi miturut kula, kula langkung ngrumajangi lan kula langkung condong dhateng menapa ingkang dados pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana. Bilih sak mangke Yayi Ratu Banowati kepareng nampi kanugrahaning dewa ingkang awasta wahyu pulung ratu. Nanging kula nuwun sewu sareng kula midhangetaken pirembakipun para pinisepuh inggih pun Bapak Rembandurna, Paman Sengkuni ingkang dipun suwuni pamrayoga saking paduka Yayi Prabu Duryudana, lereke ngrembak kok menika namung kados rembakipun bocah TK. Liripun nuwun sewu. Ing atasipun Bapak Rembandurna menika derajating brahmana teka malah mboten pitados ngendika bilih wahyu menika mboten wonten. Mongko nuwun sewu. Wahyu menika tumrap ingkang raga ngawangga menika estu wonten kasunyatanipun. Lereke rembak menika kula sareng kula pidhangetaken pangandikanipun Bapak Durna mboten wonten setunggal kemawon ingkang mringgaken supados Yayi Prabu Duryudana kaliyan Yayi Ratu Banowati tumindak ingkang prayogi. Leripun kados pundi? Wahyu menika menawi mapan wonten raga utawi wonten suwijining wadah ingkang reget tartentu wujuding wahyu menika mboten badhe jenjem, mboten badhe jenak mapan wonten angganing titah. Pramila wonten mriki kula namung badhe matur lan kula namung badhe nyuwun nggadahi pemanggih wonten ngarsanipun Yayi Prabu Duryudana kersa sak mangke sampun ngantos antawisipun paduka Yayi Prabu Duryudana kaliyan Yayi Ratu Banowati sepisan kemawon sampun ngantos tumindak ingkang boten prayogi. Sebab tumindak ingkang boten prayogi menika ingkang dadosaken sarana wahyu encas saking angganipun Yayi Ratu Banowati, Yayi Prabu Duryudana. Sikra kang bala tumingal prangacampa sang yang ngedali Radadit wilateng kota dan manggung mangun sang niti benjang sang aji adinya ngadali wuwus Presta suraga kaya buta sing ngwregil pasti juga tendanya pangambah boyo. Oh, tidak dari kawan masih makan negari ngasino. Nalika semanten datanmu badatanmu sing nganti kaya prati mau golek kencana. Nangge nata Ngastina Sang Prabu Duryudana nampi pangandikan saking Senopati Negari Ngastina Nalindra ngawangga Sang Prabu Karna Basusena. Nalika semanten dadosaken kanyut minangka warju. Kanyut ujare wong aganten warju jare wong akecuk. Kidang nginanga durung abang ida durung manjing dasahing mertala kasaru geger njaba. Piyak ngarsa takeping purka pasiban bono amuk apa to kang dadi darunane. Tatanana wujuding gajah padri macange wedhasa kewandalan kejawi amung sewanipun Nalendra awujud yaksa. Nalika semanten kekitrang-kekitrang yayah barong nganti nanggap akarya kagiat Nalendra Ngastina wau. Sinongmati jagat kinari among maklum mbak ombak ing samudra ana bali lumut ambrek kanggeng awita dedenceng dencengan. Ya jagat pangesungkul Pamandaryo. Kula wonten nimbalan nggih. Dereng kantos puranggen kula nampi pangandikanipun Kakang Prabu Karna ing Awunggu. Toko samrangki kula nampi sowanipun Nalindra. Monggo Nalindra pengawak yaksa. Pamandaryo. Menika sinten? Menapa sakintenipun Paman Patih Hari Sengguni pitepangan kalian sawijining Nalindra menika? Nuwun sewu. Nek kula kok kayake mboten nggih. Merga kula menika mboten nggadahi rawang wujud yaksa kados mekaten. Lah, lah. Mbok menawi ingkang nggadahi rawang adat saben ingkang sok nggadahi siswa aneh-aneh menika Kakang Durna. Kakang Durna niku wong mengkari tangan tok wis diangkat dadi siswa. Pramila mangga sak mangke nanjiaken dhateng ing Bapa ing Sukalima. Bu Durna. Wonten dawuh nggih. Menawa sakintenipun Bu Durna tepung lan suci Nalindra mriku. Mbok bilih menika siswa putra Paduka Panembahan Sukalima. Oh, mboten, mboten. Lha niku mboten tau duwe murid wujude buta ngeten iki. Mergo kula niku nuwun sewu mboten baen-baen lho nggih. Ingkang keduga saged nampi paswitan saking Bapak Durna inggih ingkang Bapa ing Sukalima menika mboten saben-saben menungsa, mboten saben-saben titah saged meguru wonten ing petapan Sukalima. Kula mboten nampa, kula mboten nampa siswa wujude buta kaya ngeten iki. Kejaba mangane akeh. Kejaba mangane akeh engko. Oh nuwun sewu, open-openane nggih angel. Buta niku ora gek kok gek gelem mangan sayur-sayuran, jangan-janganan niku mboten purun. Mesti sing dipangan niku daging-dagingan, daging mentah. Pramila nuwun sewu, mengke saged ngelong-ngelongi jatahipun wong akeh. Ibaratipun jatahe wong 5 mengke mung dadi jatahe wong 1 nek kula ngingu siswa buta menika. Nanging wis semanten nggih, mbok menawi sak mangke Nalendra Yaksa menika nggadahi wigatos ingkang badhe dipun aturaken nersanipun anak Prabu Duryudana. Samangke monggo, monggo. Monggo dipun aturaken iki mawon. Dipun dangu kemawon praptaning Nalendra menika. Kula naknan, kula naknan. Kisana. Aja ngiring ingsun tumampu yekti saweg sepisan iki ingsun mandu. Sira kuwi Nalindra saka ngendi? Lan sapa jejulukmu? Kisana. Kece-kece wali kece sadat setan wali kobra. Bujleng-bujleng iblis lanat padha jejekan. Sinuwun sing gedhe pangapuramu yen to aku ora basa karo kowe. Sadurunge aku matur, merga pancen aku wis diparengake dening dewa. Ya aku iki titah ingkang diwenangake dening dewa supayane ora basa kelawan sapa wae. Ya ora dadi ngopo. Banjur mulung aku sapa ingkang dadi jejulukmu lan ngendi dangkamu? Yen to takon karo aku, aku tanpa dongko tanpa papan. Ya aku iki Nalendra kleyang kabur kanginan kendang kebarat ngendi papan dunungku ya ing kono aku dumunung. Sinuwun yen to Sang Prabu Duryudana ndangu nglawan aku mbok menawa sudi mestani marang jasadku. Takon marang aku ya iki Prabu Kumbara Yaksa. Prabu Kumbara Yaksa dasar kepara nyata sinuwun. Banjur apa kang dadi wigati swana ing Praja Negara Ngastina? Nggo siki. Aku sowan ana ing negara Ngastina iki. Sadurunge aku ngaturke sembahku katura senajan to aku ora iso tata krama. Prabu Kumbara Yaksa ya. Tatampa ora lewat pangestu ingsun tampanana. Tak gegem dadekake jimat. Sadurunge aku arep matur sinuwun. Kumbara Yaksa kuwi pendak-pendak sowan sawijining negara. Aku mesti ngaturake 3 perangan saka uripku. Ngaturake 3 perangan saka gesange Prabu Kumbara Yaksa. Dasar kepara nyata ingkang sepisan ya kuwi kecelaping netra, angka 2 guna kasantikan, ingkang angka 3 leceting wicara. Tegese wi sing sepisan ya kuwi kecelaping netra. Aku ya Prabu Kumbara Yaksa iki bisa ngerteni marang lelakon sing ora ana wong sing ngerteni. Teges aku senajan urung disasmitani aku wis ngerti luwih dhisik. Lan aku uga ngerteni lakon sing bakal tumeka, teges aku bisa ngerti marang sadurunging winarah. Ping pindhone guna kasantikan. Aku sago adu atosing balung uleting kulit. Aku sago yen to bakal didu karo sapa wae aku ora bakal mundur. Banjur ingkang pungkasan ya kuwi leceting wicara. Aku sago bantah ngelmu karo sapa wae. Ya jagat pangestu Nggara. Paman Hariwatu pundi? Nuwun sewu menika kok sajakipun ratu kok kian numuk. Kokean sumbar. Lah cobi dipun suwun supados mbuktekaken. Prabu Kumbara Yaksa. Ana dawuh apa sinuwun? Yen to pancen bener lan nyata apa sing wis mbok aturake. Aku njaluk bukti yen sayekti kowe duwe kecelaping netra, ya kecelaping cipta. Kira-kira yen to kowe mangerteni apa ingkang bar dirembug sadurunge sira sowan ana ing Praja Negara Ngastina iki mau. Jroning Datulaya iki mau apa ingkang dirembug? Oh, mudah, mudah. Perkara ingkang gampang kuwi sinuwun. Aku ngerti sing tok rembug sadurunge aku sowan mrene iki mau ora liya kejaba mung ngrembug babakan bojomu. Ya kuwi Dewi Banowati ingkang keduga. Sakmengko kasinungan kanugrahaning dewa ingkang winastan wahyu pulung ratu. Lan rembuking pasewakan iki mau mung do bingung dhewe-dhewe. Sebab ora ana lereke ngrembug ingkang keduga sakmengko bisa gawe sarana langgenging wahyu pulung ratu ingkang mapan ana anggane Dewi Banowati. Bener apa ora? Jagat Dewa Nara. Pangaryo kula wonten dawuh. Leres menawi ingkang dipun aturaken Prabu Kumbara Yaksa menika. Wih lah, engko sikik. Prabu Kumbara Yaksa ana paran Rekyana Patih. Coba nek pancen kowe iki wong sing lantip panggraita. Kira-kira sapa sing lungguh ning pasewakan negara Ngastina sak mengko? Monggo iki durung padha tau tepung karo sampeyan. Gage ngendika? Neming perkara kuwi wae gampang Rekyana Patih. Cetha nalendrane Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana. Banjur sampeyan kuwi Patih Harya Sengguni. Ngerti marang aku? Ngerti wae. Kowe kondang patih cangkeme elek. Kowe kondang patih sing cangkeme ngumbar wisa. Eneng kene ngelek-elek kono, eneng kono ngelek-elek kene, cangkemmu iki bosok senggone. Nganti rikala lakon Gandamana luweng, kowe gawe srana, gawe karti sampeka, kowe mateni karo bojone Patih Gandamana. Nganti wekasan Patih Gandamana duka karo kowe, banjur ragamu dijuwing-juwing, dijur-jur kowe dipulasara nganti cangkemmu perot kaya ngono. Kuwi lasem ki lah. Ya ngerti karo masa laluku to ya. Wah jan wis ora mirang-mirangke kira. Ya wis ora apa-apa. Nyatane tak tampa. Nek cangkemku elek terus ki arep ngopo? Ya ora piye-piye, aku ya mung ngundangke apa sing dadi kaluwihanmu. Heeh. Nek jan kowe wong wasis sing lungguh ning mburimu kuwi sapa? Pendhita sing klambine biru. Iya. Wah, iki pendhita mburok ya iki. Tegese piye? Pendhita ana jaman nalika semana. Nalikane arep sowan ana ngersaning Nalindring Pancala. Gandeng dheweke kuwi putra negara Ngatasangin, anake Prabu Baratwaja. Dheweke nyuwun pamit bakal sowan ana ing tanah Jawa. Gandeng negara Ngatasangin kuwi ana sak sebranging tanah Jawa, mula dheweke arep prapta ning tanah Jawa kudu kanthi srana nyebrang segara. Sadurunge nyebrang segara ana wujute jaran. Ingkang keduga sak mengko jaran kuwi kaya-kaya arep menehi tumpangan karo Begawan Durna ya Kumbayana nalikane isih enom. Wekasan gandeng dheweke ngrasa yen to nyebrang segara kuwi mengko bakal ana resiko-resiko ingkang keduga bakal nempuh lan uga bakal gawe sengsara uripe Kumbayana. Wekasan dheweke nunggangi wujude jaran. Elok ing kodrat jaran kuwi mau bisa mabur. Wekasan Durna mabur karo numpak wujuding jaran. Samengko nyebrang segara wis tumeka ana ing tanah Jawa, jebul tinemune mbasa Durna mudhun, jebul jaran kuwi mau meteng. Kamangka Durna nalikane nunggang wujude jaran nalika isih mapan ing gigiring jaran, Durna turu. Durna turu ya Kumbayana ngimpi diladeni dening sawijining widodari. Mbasa mudhun kok jarane meteng kosigek kuwi sapa sing berbuat nek dudu Durna. Merga ning kono nalika semono mung ana Kumbayana loro ana jaran tok. Kira-kira sapa sing keduga ngetengi marang jaran kuwi mau? Hus. Ah, kentos waru gembal manyar-manyar ratu kementhus. Ora kok teges kementhus nanging kasunyatane kaya mangkono. Ya ben. Kasunyatane kaya mangkono ya ben. Senyatane aku wis nampa marang lakonku dhewe. Aku wis nampa marang apa sing wis tak lakoni ana ing wektu ingkang wis kapungkur. Aku lagi weruh Kakang Durna iki pendhita meguru ampuh. Jare murite Sang Rama Bargawa. Lah mbiyen ki apa kira-kira ora doyan wong apa piye kok ya. Ana jaran kok. Gilane ora. Sampeyan iki meneng ora? Sampeyan iki pilabara dadi kancane Begawan Durna dadi roangku, Dik Pate. Nggih. Pilabara mbombong aku, pilabara menehi semangat karo aku. Diwirang-wirangke karo ratu buta kaya ngene. Sampeyan malah melu ngelek-elek karo aku. Ora kok ngelek-elek. Lah mula kok Satama kae rambute kaya ngono kaya rambut jaran. Sikile kok bendina nganggo sepatu. Lah jebul sen anak jaran. Meneng sampean. Oh, sak geleme dhewe ora. Lah. Apa piye Kang rasane piye Kang? Apa kira-kira luwih prayoga tinimbang menungsa? Sampeyan iki ngrembug sing ora-ora senengane ora. Layak kok angger neng nggon aku kok ngincer nglirak-nglirik wedhusku wae rasa. Jebul sampean menungso ora dosan. Sampean ki ya salah ndek wedhus kok ya le apik. Apik piye? Ana wedhus kok iso menjap. Wedhus kok iso mesem. Oh. Lah lah apa ta? Tak dole wae sesuk ora. Nyemelangi sih. Kuwi Begawan Durna. Terus sing lungguh ning burine Begawan Durna kae. Kae ora liya kejaba Suryatmaja yang kang aran Karna Basusena. Kae kuwi janjane perangane Pandhawa. Kae anak Dewi Kunti sing barep nanging gandeng lair lan gumelare Prabu Karna nggone urip ning jagat iki ora dikarepake dening Dewi Kunti wekasan nalika semana dibuang ning kali. Karna kuwi anak haram. Suryatmaja kuwi anak ingkang ora dikarepake laire dening ibune dhewe. Terus malah ning rat manus maring jajalanet. Wah. Bejo kemayangan teko nggonmu matur ana ing jroning pasewakan yen to ora wis tak tigas janggamu Prabu Kumbara Yaksa. Ya ben. Terus nek iki. Ye. Sapa kuwi? Kuwi ora liya kejaba Nalendra Mandaraka Prabu Salya ya Narasoma. Kuwi ratu Gus ratu ingkang ngangsa, ora beda karo sing jeneng Begawan Durna. Merga duk nalika arep nggayuh garwane nganti lila mateni karo maratuwane merga dheweke isin duwe maratuwa buta. Kuwi Nalendra sing ora duweni rasa kabutanan. Rasa kabutanan yen marang sak pepadane menungsa kuwi rasa kamanungsan. Nanging Prabu Salya kuwi ora duweni rasa kabutanan. Gandeng sak mengko sinuwun. Tak kira sinuwun Prabu Duryudana wis bisa mangerteni. Marang kadigdayane Prabu Kumbara Yaksa mau wis kabuktekake. Ya kuwi kecelaping netra ora owah gingsir sartane padha marang kasunyatane. Sinuwun, aku ngerti. Aku ngerti karepane sampeyan. Yen to sak mengko sinuwun Prabu Duryudana keduga kepengin wahyu Pulung Ratu langgeng mapan ning anggane garwamu ya Dewi Panowati. Mengko sampeyan Prabu Duryudana kudu wani sartane kudu bisa. Ya kuwi ngaturake wujute bekakak ya sesaji kethek putih ingkang bisa tata jalma sirahe dipajang nang alun-alun. Sinuwun. Siti Gong Siti Tanaya majeng datan pasusila ong mijil dukane Sang Narpati. Ong terus malaning rat manusma ing jajalanan sekertaning baune iblis lanet. Walah menungso ora tatanan. Kumbara Yaksa. Prabu Salya adu arep kelawan Prabu Kumbara Yaksa napa? Nrweteh omonganmu kaya bethet sewu nembo pategalan. Ndrewili kaya grujukan aturmu. Kowe nyenyamah asmaning Ratu Mandaraka. Ya pancen kasunyatane mangkono banjur aku arep kepiye meneh? Aku wis iso nampa marang kasunyatanku dhewe. Nalika aku wani nyedani marang maratuwaku dhewe. Ning anggonmu matur sing kaya mangkono ki apa kira-kira ora mbok petung, apa kira-kira ora mbok kandhani kanthi dasar ingkang bener. Lire piye Prabu Salya? Coba to. Apa ana sranane wong arep langgeng nggone gawe srana wahyu supayane langgeng mapan ning anggane anakku wedok Banowati. Lah kok teko nggunake srana agal kaya kowe, srana kasar kaya dapurmu. Apa ana carane? Lan apa ana kelakone? Wong arep nggayuh kamukten, nggayuh kanugrahan, nggayuh kamulyan, mongko kanthi ancik-ancik marang kasangsaraning liyan. Ya senajan to nuwun sewu kuwi mung wujude kethek. Nanging apa kira-kira kowe iki ora duweni rasa mesake marang sak pepadane? Jernyatane senajan to mung wujude kethek putih, nanging kuwi uga titahing Gusti. Kethek putih ora duweni dosa, ora duweni luput karo kowe. Lah kok kowe mringgake sartane mene pamrayoga karo anakku Ngastina. Yen to keduga kudu mbekakak wujuding kethek putih ingkang bisa tata jalma. Walah, menungsa ora tatanan. Nggih, nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana, sak mangke sampeyan badhe pitados dhateng sinten? Badhe ndhahar aturipun sinten? Menapa sekintenipun aturipun ingkang rama ing Mandaraka ingkang badhe dipun gugu? Menapa kosok wangsulipun malah badhe melu dumateng aturipun Nalendra menika? Nuwun sewu. Kanjeng Rama, kados pundi? Kula wonten negari Ngastina mriku. Derajat kula Nalendra. Nalendra menika nggadahi wewenang murba nanging kula moh dipurba. Kula nggadahi wewenang masesa nanging kula moh diwasesa. Pramila kula kinten sekintenipun sinten ingkang boten sarujuk kalian pamanggihipun ingkang putra Ngastina. Kula aturi kesah kemawon saking dhateng negari Ngastina. Oh, ngaten. Ya wis ora dadi ngopo. Jernyatane nek pancen wis kuwi ingkang dadi pilihanmu, ora apa-apa anak Prabu Duryudana. Ning seksenono ature Prabu Salya. Ora nganti tulung kedheping meninggal sak mengko wahyu Pulung Ratu bakal loncat saka anggane anakku Balowati. Kakang Prabu Karna Majeng, wonten dawuh napa? Nuwun sewu. Mboten kok ateges rubuh-rubuh gedang kalian menika ingkang dipun ngendikaken dening Rama Prabu ing Mandaraka. Mboten. Mboten kateges sak mangke kula badhe sinengguh mantu mbelani maratuwa, mboten babar pisan mboten. Nanging nuwun sewu Yayi. Kula kinten pamrayoganipun ingkang Raka Ngawangga menika anggen kula kala wau dagik-dagik matur wonten ngersanipun Yayi Prabu Duryudana, kula kinten namung dipun lebetaken wonten ing talingan kiwa, tumuli dipun dalaken wonten talingan tengen. Pramila gandheng sak mangke kula nggadahi rasa pangrasa bilih atur kula mboten dipun gugu, kula aturi mrayogakaken lenggahipun Yayi Prabu Duryudana. Sak mangke kula badhe wangsul wonten negari Kapangga. Rombak marwa sing sang katrigumulung katrigumulung mangrompak ing wadya Kurdakura Kurdakura reka kiri kiri. Oh, ya jagat dewa Prabu Kumbara Yaksa, ana dawuh apa sinuwun Prabu Ngastina? Aturmu ndadekake srana oncate para sesepuh negara Ngastina, oncat mbok ben minggat mbok ya wis. Merga gunane apa ngopeni pujangga, gunane apa ngopeni wong tuwa-tuwa, ngopeni wong pinter-pinter, nanging ora dinut sartane pamrayogane ora mungguh tumraping sinuwun Prabu Ngastina. Malah yen mangkono aja ingsun dhewe ingkang budal, Nanging perkara bekakak kethek putih tak suwun sira Prabu Kumurayaksa ingkang ngumati. Ya sinuwun. Ora nganti suruping surya tatorake ndase kethek putih aku njaluk pamit. Ati-ati Prabu Kumurayaksa. Jagat diwono Paman Haryo. Kula wonten maring dawuh nggih. Kula marem lan kula mongko, kula seneng, kula bombong. Toko samangke mangke nggadahi Nalendra memitra ninggal ingkang keduga saged merantasi gawe. Nuwun sewu nggih. Batur kados pundi? Miturut pangandikanipun sinuwun ing Mandaraka wau paring dawuh bilih Nalendra mriku ta nindakaken ina lali salah apes. Salah, salah, salah. Kleru. Sampeyan ki ngandhake ina lali salah apes, sampeyan ya salah tenan ya apes tenan. Lah napa wau ukarane? Lila, wani lan kurban. Lah niku kurban wani lila. Lila wani kurban. Pun padha mawon ukarane diwolak-walik mboten napa-napa. Lho kok ngguyu. Apa ora entuk? Ah, wong wis diwirang-wirangke barang kok aku arep ngguyu sedhela ora entuk. Nggih pun, nggih pun. Gumun kok ki apa mbiyen iki ya urung ana menungsa ngono apa piye ya? Menungsae gurihe pol kok. Trima jaran ngono lho. Ah, jan aku ora kepikiran ngang. Wis meneng sampean ki. Ha, mirang-mirangke durna ning ngarepe wong akeh ora. Nuwun sewu. Bawa kados pundi? Badhe ngemutaken dhateng kula. Roskitripun boten sarujuk kalian pamanggih kula. Terus pundi? Nek sampean ora sarujuk, ora sah melu Duryudana. Sampean mangkutur. Nggih pun boten sios, boten sios. Mbangane kelangan bayar iki mengko. Mangane sesuk-esuk ora nampa amplop. Ya ta? Nggih pun ngesaken dawuh. Mrengaten monggo sareng-sareng. Terus pundi? Sareng-sareng menapa? Lah nggih menika mbekak kethek putih menika. Putih. Putih iki apa sebenarnya? Lah gugup Depate pun meh dipecat kalih pengarepe nak. Paman Daryo. Lho wonten dawuh nggih. Samangke kinarya mlapat tindahipun Prabu Kumbarayaksa. Kula suwun Kurawa dipun ketapaken segelar swapan. Tata gelaring baris. Inggih, menawi mekaten keparengipun anak Prabu Duryudana ingkang paman sumedya ngestaken dawuh. Yai Kartomarma, kula timbalan. Purna diagi bubarna kang padha gantung sibu ing Sanadya Kundra Kedaton. Yai Nunun ngestaken dawuh. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Dimas Kartomarma kadanggun Kakang. Purna gati ning mananggilan. Arsang nata kuntur kedaton slok saking dampar jana kinabet gambaran gading. Kadharaken sangyaning para banjedi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil pepacaring prabon. Kawisnan saking mandura tindaknya Sang Sri Narana telamun Cinandra pindha Jawata kairing widodara widodari. Somyo ngambrang ngati karenaning.